Peloro-loro ingkang ngambil upacara nata kadhaira udakawis kalih lajur sisih. Mangkono tedhak saking palenggan dampar kencana jelo kadya penganten kinayang kari. Sirna Lendra Arsa Kuntara ngadhat
pantes tan ana wiwang nata ing Amarta yen kula kundur angadaton kinarbek sak kathahing para biyada manggung miwah bedhaya peloro-loro ingkang ngampil upacara nata mboya kathah uda kawis hamung kalih lajur sisih dasar sami endah ingkang warna yen Cinandra sayekti kurang candra dene malah turah warna ana ingkang ijo pilingane rumpyo-rumpyo sinome ana ing sapekak tengahe ana ing wijang citrane gandhang luruh pasemone swarina gumerah dene tanpa taha-taha mara-mara regedeg ingkang katon pasemoning Narendra Nyai Lurah Sepet Madu Wilaja kebat kalih-kalih hira Sri Nalendra ingkang kundur ngadaton ing kamandungan datan pinarak ing Sri Manganti datan pinarak nanging kepareng kersa gender wonten sak ngajenging Dana Pratapa. Apa binasake Dana Pratapa yaiku Gapura. Mila Gapura sinuran Dana Pratapa danane yen kalangkan kawula jalu lan wanita dene tapane yen lamun tok kudanan tuwin kapanasan. To mangkono nata ing Amarta sigra amriksani pepethatan tanapi sesekaran wonten Brahmara Nguswa Sari ingkang masih kudhup pangisepe kathah polahe ana teka mesem nata ing Indraprastha Prabu Sri Yudhistira miwah mriksani rerengganing Gapura Dana Pratapa lir meru tulya ing ukir Rina Jawerdi pucaknya sinung sesotya manik manihara agengira uda kawis sak klopo ingkang katut sak tabone pating pancara sumunar nyoroti sajroning taman saengga katon padyang trawangan jinglang-jinglang lir pendah jagat binabar saengga rina lan wingitana bedane amung ana kalengananira sang nata inggih punika peksi Jawata ingkang kinarya tandha yen saba tandha rahina yen mapan Indra Ratri korining kanang Gapura sinung gedhah seta pinaringan pepetan penganten jalu lan wanita yen pinuju menga kang kori kadi bedang asmayam yen pinuju minep kang kori kadya penganten pininanggihaken saengga sapa tabuh sapa weruh datan mokal hakarya sengsem ingkang samya padha mulat pipining Gapura sinung Gupala Gupali Gupala reca lanang Gupali reca wadon Pinindha raseksa raseksi dene ingkang kinarya rikma gimbal saking perunggu sinepuan mripat kumala mirahbang kulit tembaga cinawi tinrapan wulu pamor mandi gada gengajri kadya yaksa ingkang arsa nubruk gabrus sigra nyokot gewel pepetalan ing Taman Purindra inggih kasinungan Gupala Gupali talinganing Gupala sinung Brahmara yen pinuju menga lan mineping kang kori gumreting wiwara binareng brengenging swaraning kombang gereng-gereng kadya yaksa sanyata pepethatan ing Taman Purindra samya jinembangan mas ing ukir apager pinacak suci awik ing pakir tiyanira sak sela-selaning pepethatan kinarya margi sajuru-juru sinawuran wedi malela sinebaran sesotya mirah jemerut mutiara nila widuri yen sinampar parekan Cetha Nalendra pating cerot pating palancar pating palancur pating galebyar lir pendah lintang aliyan datan montoro-montoro yen tamane ing Arcapada sairip lan taman ing Tinjumaya sinegeg caritanira rengganing Gapura Dana Pratapa yen to kacandra sekabehira langkung-langkung hamung sak ratri pitados mring ujaring para pujangga kelanturing tembung bebasan ngulur dawaning rina lan wengi tan wenten pedhot tuwin datan wenten telasira rikating kandha nata ing Amarta sigra manjing wenten gubit Mandragini sang prameswari nata sang Dyah Ayu Dewi Drupadi sigra pepanggihan lan nata ing Amarta ing gubit Mandragini anggandeng astana ingkang garwa Prabu Sri Yudhistira sang prameswari nata sang Dyah Ayu Dewi Drupadi nungsung wati dene randhat yanira kundur ngadaton sang Buminata ngandika Purwa Madya Wusana bawane lagi menggalihaken anggennya arsa jengkar jemujug wonten karang kadempel papan durungira Kilurah Semar Badranaya
Sang Prameswari Nata Sang Dyahayu Dewi Drupadi semu tanggap ing sasmita sigra anggandeng astanira ingkang garwa Prabu Puntadewa manjing wonten ing bangsal manis sumedya kembul bojana pesta raja Andrawina sinambi amriksani pangegeling beksa para abdi tuwin anglaras angkranging gending kang tinabuh dening abdi pengrawit cakra kawedhar miwah gebes mangudi budaya kang tinatap kang tinabuh gongso Kanjeng Kyai gadingan karo Smaden keprabon dalem sakpuraning beksa para abdi gejala mados ninggih emban kekalih emban gebes cangik mandra katika tuwin emban gebes limbuk mandra busana kabiyantu sinengkuyung kula ing jagat bintang tamu kang Mbok Ayu emban titik cilik cendik menik kondange titik paidi kang wis nyaket marang risang ponang dalang nyaket risang ponang dalang klirak lirik netra esmira kasare tembung lambe aluse latinira kang Mbok Ayu titik cilik cendik menik sakprane beksa para abdi emban kekalih emban gebes cangik mandra katika emban gebes limbuk mandra busana lan emban titik kanthi binuka gongso Kanjeng Kyai gadingan karo Smaden gandem keprabon gongso Kanjeng Kyai Bonang kawuryan andadosaken kasmaraning driya
lungguh ora rik-rikan mesake sing endang gek rondo susah garwane rebayan wow lungguh ya ning seneng atine iya sing endang sigrak ya aja turu sore kaki monggo Budi Surni sangka Bantul paling ulon apa setya nek kelakon sandang kelawan apik ora warangganane no apik tenan ngerti rasa piasmane mengko dikenalke nek ora kleru Budi Sroni dengkulmu nak Budi Surni kuwi no oh Budi Surni kuwi babone Waranggana Ngayogyakarta wis tindak ning Suriname ning Londo ning Spanyol ning Barcelona gabung karo time Messi kalau jan kuwi kondang sapa-sapa nggawa karo Budi Surni kuwi pokoke dalang sepuh dalang nom pokoke Budi Surni pokoke dibutuhke piyayi akeh dalang-dalang akeh no ora ngono mergo suarane ya apik gregele ya jos ento disengkuyung nggon pasurane ana andeng-andengi sak benguk jan tambah manis iya nek Mbak Lia ono nek Mbak Lia ono andeng-andenge Mbak Lia ya andeng-andenge kuwi ya manis kuwi engko le nggarap dirampuke sik lenembang sedulur kene Panjatan sing arep mresani gebes meneh nun sewu ora kok aku iki sisan nang radio engko disiarke langsung apa ulang men do preso sisan Klamit benjing tanggal 30 Juli kadhawuhan Bapak Kepala Lembaga Sandi Negara Republik Indonesia Romo Mayor Jenderal TNI Dr. Haji Joko Setiadi MSI ngelipur ana ing Lembaga Sandi Negara donge nang Jakarta donge nang Museum Sandi Kota Baru ning diunduh ana ing Rumah Monumen Sandi Negara RI ana ing dalem ndukuh
Purwoharjo sami galuh neng kono ana omah penduduk mbiyen nggo berjuang tahun 45 tahun biyen Letnan Markijo Kolonel TB Simatupang kuwi Indonesia pusate sandi negara kuwi ning sami galuh kuwi ning Dukuh niku le nyusun sandi huruf mati do mati piye ngene-ngene kuwi ben iso ben londo ora ngerti Jepang mripate sipit nang ngerti piye kuwi ngriku niku dipenget saya kangge aset negara ah niku angger taun wayangan langganan gebes mergo dohne serak nyono dilalai kula dhewe ya gebes canging anggota Forkom Sanda Forum Komunikasi Sandi Negara DIY dadi mbangane golek rono-rono yae mbangane ngaturi Rama Mantep Sudarsono Rama Anom Surata mending yae wae tapi ngundang wonge dhewe sisa nyejahterake anggotane dhewe yae ngono kuwi amin wis ngger taun terus wae matur nuwun tenan tanggal 30 Juli tindak Dukuh sami galuh lapangan Deksa ngulon sithik terus neng Dukuh Mbladek rong bengi kelamit ana ing Batalion Infanteri 403 ulang tahun yang ke-50 ulang tahun Mas Yonif Batalion Infanteri 403 Wirasada Partista didhawuhi karo Bapak Danrem karo Pak Danjon nglipur bintang tamu sok neng kono Dalijo Angkring karo Mbak Titik cendik cilik menik takjak uga iki senajan cilik menik-menik donge menok-menok asline takjak sok neng sami galuh takjak honore wingi saurunge bodho bes rene kangge saiki nggo badan oh nggih yu tak mriku kula nek aku sok arep matur kang jenenge dalang jenenge dagelan sok tret mereka ngapusi sok etoke aku tak celuk ngono ya ndak kena nesu tak awulungke telunggon kene ngene ro nganu Bapak Marjo terus nggone sami galuh ngene 403 matur nuwun ya bes tak nggo tuku Astor ngene Lemene Astor ngatek nyuntur Astor. Terus nek aja nggo dolan nang pasar kembang yu aku ya ngono. Aja. Atuku kembang go gawe nyekar kok. Oh ya ora apa-apa nang pates. Ayo. Nah terus iki matur nuwun ya nek ya bengi iki diregengke karo iki. Karo sapa ya kuwi? Waduh. Wah, ayo. Kuwi Mbak Yu Titik engko ngramekke no. Nah, alhamdulillah Mas Yoja iki mau diparingi mari waras tenan. Terus Ibu Sri Sumarjo ngendika karo Ngundarasa nunggu sing kakung Pak kowe tugas ya ora apa-apa tak dongke slamet tak dongake waras ana ing Lebanon ana ing Sudan ana ing Kenya Afrika Selatan dadi pasukan Denjaka Detasmen Jala Mangkara tak dongke slamet muga-muga mulih nggawa duit kono nggo mbangun omah tingkat ya Pak anake loro tak tandangane tak ndonga karo Gusti Allah sing Maha Agung nah terus diparingi mari tenan waras jagat bendoro bocah kok umur sing sok nek mari nek wayahe supit tak undangke wayang ora ming tak undangke tak tanggapke wayang kaya Pak MC kaya Pak Totok karo bapak-bapakmu kae mula judule tak tanggapke wayang mula Pak Marjo gandeng sing putri ngiduk tak tanggapke wayang ora wani sambatan iki juran mergo mlebu nang nggon tanggapan gelem ra gelem cucul rada gedhe mergo nek setitik banget mengko ndak wedi ora sampurna to wah ora apa-apa gedheke sisan deal nyobes rezekimu karo Pak Rus bagai aja diuntal dhewe nggih tapi yang ngono nggih yu niki ngeten yu atmadene Pak Mardhara wonten 3 setunggal Mas Ibnu Prayuda terus Mas Hanif Wahyu Wijaya monggo 3 Mas Iqbal Yoja Darmawan sing disupetke nggih Mas Iqbal wingi kula sowan mriki mahari panang masjid apa kuwi Baitus Salam ya itu kepethuk karo wah ketua panitiane Bapak Rubingan nggih niki ten dusun pundi jenenge Depok dusun Depok kuwi ana sejarahe yo sejarahe piye dusun Depok kuwi walah sejarahe apa tak kandhane yo ngrungokke yo ya wah Depok kene biyen zaman perjuangan zaman Nyi Ageng Serang ning Jogja kono nang Beteng Frenderbek Nyi Ageng Serang kuwi wah putri pinter numpak jaran doyak londo nganggo bedil dar-dor jarane ditegarke ngiwon siksak wah gandeng ndak kecekel mencolot saka jarane tinggal jarane genah ndelik wah terus Nyi Ageng Serang kekeprit nyebrang Sungai Progo urung ana kretek renang vet kaya Pak Marjo zaman biyen nempuh pendidikan Nyi Ageng Serang tekan pinggir segara Sentolo kuwi to terus doyak karo londo kuwi duwe tali nggo celorot tentara model londo nyelelek tenan biyen ngakali karo Indonesia
terus dia do sur-sur ngoyak Nyageng Serang nganggo training ngatek suwek nggon tengah wah jan melayu suwek roke wes ora apa-apa ribebondotan duek melayu tekan daerah Depok kene melayu krenggosan ngaso bareng ngaso direweng ngatek Deprok sikile Deprok terlondo do liwat wah Nyageng Serang blongsor duh Gusti paring ana slamet londo pruk Nyageng Serang mana serang doyak wah londone kebablasan ngulon terus direwangi ngatek Deprok slamet ya to so ana rejaning jaman dusun kene sok iso wayangan listrik do mlebu kene iki tak jenengi dusun Deprok oh Deprok kuwi nek urung nek sing Deprok aku ya lah jan disampar Pak Majo nek Deprok dikira dingklik lah terus Deprok ning donge karang asline iki Deprok ning karang penyanyi Jawa cak ilati dobel to dadi Depok weh lakeh itu balik londo weh Nyageng Serang mlayu terus ndelik nang kuwi sisih ngono kulontoyan nang kulontoyan ana wit luwih gedhe growong nang kono ana luwake wah digundelik luwak kuwi turu enak-enak ngringkel wite luwih gedhe banget 10 perangkul Nyageng Serang tuprus luwake mencolot duabrus anggone luwak dinggone Nyageng Serang brubut ndelik londone ngoyak luwak mau sus wah itu luwak ditembak ra kena gedene apa kurang gawean londo kok iso ngoyak luwake lho lah bareng wis selamat to yu heeh londone do ngoyak luwak aku selamat ora dipateni londo so tak jenenge dusun Siluwak oh Siluwak dadine nek saiki kan wong Jawa dadi Siluwak wah londo ngerti wah pae metangkrong ning jero growongan wit luwih mlayu neh weh ditembak wah anjlok jrus terus merayap kaya jaman gebes Pak Marjo biyen mlayu ngulang ketiging tekan papan panggonan kumpulan wong-wong kakung-kakung ning tlatah Kedu Beglen kono aku tak ngrumpul sret mlebu nang ngene wong kakung-kakung londo ora weruh slamet londo klicir-klicir iki papan kumpulane wong kakung-kakung so tak jenenge dusun Kemanukan oh Kemanukan wah londo wah itu ada yang perumahan satu that is man doyak wah melayu berbut ngetan tekuan kuwi tekan daerah Wates terminal saiki kuwi lho wonge biyaine putri-putri tok wedok-wedok tok jane iki nang kene wis aman londo ora weruh londo klicir-klicir sok tak jenenge dusun Gawok enggak dusun Gawokan Gawok lah ya Gawok ora gambleh lho yu ora iki ngomong kok ya mlayu meneh lakeh cek Nyageng Serang that is man dipleter mlayu tekan saiki nggone kuwi nggon batalion 403 kae wah ana penyanyi kakung putih do ngrumpul do rangkulan ambung-ambungan sayang-sayangan ngrumpul nang kono ora mung ambungan sayang wah malah do wah ora pijetan barang terus londo wae enggak mungkin di sini enggak mungkin enggak boleh selamat gandeng weruh wong kakung putih do rangkulan do kaya ngono wah sok iki tak jenengi nek merjaning mulai jam tak jenengi dusun Kentrungan pinter ya ngono kuwi sampean ngerti sapa-sapa kok ngerti ngendi-ngendi desa kok ngerti ngono lho nggo golek duit yu nggo gambleh nggo dalan kuwi mung contonge sampean ngono wae kowe mbuh bener mbuh ora dong kudu cerdas paling sing tok pilih dusun Kemanukan tok kuwi paling aku ngisi-nisine aku aja diomong-omongke aku isin karo Pak Marjo isin karo Pak Marjo karo Bu Marjo barang isin mosok wong wedok seneng Kemanukan terus paling meningkat ning dusun Kenungan wae wah jan dusun Kenungan wayangan aduh wek sembrono yu nggih wah terus niki ngeten wiyaga pepak nom-nom gitu siar ke radio Mas Kliwir Mas Yadi Kliwir bekas monyet niko tenane biyen balane Jaya Anila Kapimindo Cocak Rawun Kapimindo biyen mantan Jaya Anggodo saiki jenenge Yadi Kliwir bose radio niku sing anu wonge cilik dhuwur to cilik dhuwur untune grewek-grewek iya terus ngendi-endi ana niku ngendi-endi ana
radione sami galuh wonten terus wates terus tayuban ken panjatan wonten wajan atau RPK radio penyambung komunikasi. Nah kuwi ning mapan ana ing komplek Balai Desa Tayuban sedulur-sedulur panjatan. Terus gondrong peyayine gitu. Ngendi-endi ana? Tak kira bojone sing ngendi-endi ana Yung. Tak kira bojone. Bojone ya ana ngendi-endi kae kewan kae. Wong kepethuk nang kono rambuté pendek boncengke. Rambutnya panjang boncengke, dek ben mah rambutnya dipikok kaya kuthuk kae abang ijo. Sapa Mas bojoku ki pira to Mas? Bojoku ki nang omah, siji nang kono, loro. Ya. Lah sing iki Mas, ya sing iki tak nggo gawe cincau-cincau nang jaba rono. Kowe iki gagah-gagah goblok kok bojo siji, anak siji, bes. Lah piye to Mas? Oh goblok. Ayo melaku dolan besok nang Purwadaksina. Purwawetan Daksina Kidul dul ngetan yo. Wah jan kecu tenan ya Mas Yadi. Ngono kuwi yo piye yo dolan ngetan po ngidul? Mah aku ra wani ngidul aku ndak mau diremok nak aku. Yo. Iki bolo-bolo SME Muhammadiyah lulusan tahun 90 biyen do rawuh kanca-kancaku sekelas ana do rawuh. Kae matur nuwun bolo-boloku perumahan Dayaan ana Pak Joko, Pak DRS Tuji, Pak Joko SPD. Nggih, iki nganu napa nak yen ke nanjehke jenengan le Metro. Nyange. Metro Pak Rusmadi engko. Heeh. Mengko. Nggih. Rusmadi. Dadi nanjehke ngenahke arep mresani kaya ngopo to? Nggih. Mulai gebes. Ditunggoni juragan udang siji Pak Dukuh Sindutan Pak Tri. Oh, calone nanggap awake dhewe amin. Nggih, jamin. Amin. Loro Bapak Ucok. Penyayine ngagem baju lengan abang kae Bos Oli atau karo Bos Tambak Udang karo Ibu garwane dijak. Mas Yuswa ora dijak terus karo Pak Agus karo garwane ya Pak Ucok sing dalu dadah. Wah jan. Nah niku juragan udang sok ora ujar kekaul ngundang awake dhewe. Amin ya robbal alamin. Iki bolo-bolo marinir do teko akeh kan sowan nang ngene Pak Marjo rawuh matur nuwun yo. Heeh. Aku melu seneng. Ayo saiki diwiwiti gegojekan. Ayo iki ana pamundutan wingi dinggo gugas sing rame sik yuk. Iya. Men ora kaya nganu, men ora kaya tugu, men ora kaya tugu stugel. Heeh. Kelamit bapak-bapak mriki Pak Toto, Pak Parjija, Pak Yono pensiunan Pak tentara Pak Urip jengkar ngadeg. Aku ngadeg. Nggih, men ora kaya tugu tugel karo Dek Ayu ya kalah dhuwur ya. Nggih. Karo aku tak weruh Dek Ayu weruh pipimu wae yo. Kula isen enek ngadeg. Karo tingdenge diunjuk. Mengko lumrahe wong wedok bintang tamu ki ayu cilik ya. Kula meng cendhik kula isin mengke ndak di anu isen mboten. Pak Marjo pareng mboten. Pareng nggih Pak Marjo nggih. Nah, Bu Sri pareng nggih Bu Sri. Nggih. Kelamit bapak-bapak ibu-ibu pepunden menika jengkar berdiri men ora kaya tugu stugel. Nggih. Ngadeg yuk, ayo. Ya, anu aku nyuwun di nganu bae. Ketoprak. Ayo. Dalu bapak-bapak, ibu-ibu dipun srawungaken nami kula Bu Titik saking Wates Kulon Progo. Garwane swargi Pak Paidi dagelan. Titik Wates Kulon Progo. Kowe ngenes mikir apa? Mergane kowe ora tau blanja. Kuwi wong lanang dosa, sok nek mati bleki boto. Ning nek wong genep 1000 gelem kula. Nggih, Mbak Cange. Nggih. Karo ngenengke cipta iki terus lakone kepiye iki engko ngono iki. Nggih. Upami menika nggih. Upami pripun? Upami mboten ngirangi rasa hormat kami. Penyanyi Pak Marjo kalian Bu Marjo, monggo tindak wonten ing panggung. Monggo
Setuju ta? Enggak, monggo Pak Marjo. Monggo, monggo kalian Bu Marjo monggo. Niki bintang tamune nyuwun jengkar majeng Monggo, Kanjeng Bu Ibu Marjo. Sri Sumardo lan Bapak Sumarjo monggo. Monggo, ayo Pak. Monggo. Ayo eling-eling. Eling-eling Banyumasan. Tomik Bapak Serma Marinir Sumarjo lan Ibu Sri Sumarjo. Ora nyerak-nyerak Pak Marjo ditendangi pasukan khusus sing Boten. saka AL. Ditendang pas nggon buk, pas bokong wah. Sugeng dalu Bu Sri. Pak Marjo ngasto mik. Bu Titi matur nuwun sanget. Injih. Dicerake miki Bu, dicerake Bu. Injih. Sugeng dalu Pak Marjo. Sugeng Injih, injih. Alah piyayi kok le lomah lameh. Bu Sri yo nyah-nyah ngaten ta. mau menekke ireng Nggih. Boten. Nyuwun pangapunten. Mau ngenaiki ireng mau ya Pak Marjo ya. Saniki ora kok ya. apa ya putih kok Wah injih nderek matur nuwun kula dipun timbali nggih Bu Marjo. Ning sesuk malih ampun liwat gebes. Oh nggih. Kula men tau wis ngerti tekone gebes arep TNI niku rada nakal niku. Lurus Ibu, lurus. Nggih. Tapi ini kalau mboten Pak Gepes iki ora bakal Pak Marjo didhawuhi munggah panggung dipesani piyai sak meniki. Wah, menika kanugrahan tumatipun kula Bu ing ngatasipun Pak Marjo sekalian kok kersa munggah diundang titik kok munggah niku lho. Amargi bencana kakek kula Bencana. Injih. Pak Marjo nono wae. Ini jan benar-benar bencana ini terpaksa Bu. Ini Mboten jan- menapa, mungkin ndak menapa. diseneni kula nek Pak Marjo iki kok ora ngestokke dawe dalang. Lah injih dene preso Bu. Nek kalian panjenengan wani nek kali Pak Marjo ra. Kula mboten lho Bu nek namung ngaten lho Bu. Niki leres niki Pak Gebes, Mbak Injih. Isange kok jebule iki jan seneng permanukan niki lho. Wong ada saya kaya ngono. Nggih. Nggih. Pokoknya sok tenang, bintang tamune Gebes karo Pak Rusmadi iki tambah Bu Sri Sumarjo lucu ya wane apik. Wah, sesuk ning ya kuwi muga-muga Bu Sri Sumarjo ora payu lendagel. Aku arep mangan apa? Ayo. Lucu Bu Sri karo aku. Mindring-mindring. Ngriki kok ya Mbak Yu Cangeng Mbak Yu Titi kok ya kendel ngono lah nek ran aku kepiye? Wah, alah Bu ujug-ujug refreshing, Bu. Ya ampun mengke nek kata tenan kepiye permanukan iki? Mboten Bu, kula meng sethithik kok Bu, mboten saestu. Mboten wani Bu kula. Wis rada nemplek emang. Nun, Wis rada nemplek. alah meng sethithik kok Bu. Lah, tenan. Meng sethithik kok Bu. Tenan lho iki Pak Gebes sesuk nek nang kiwa tengen kene bojoku rasah mresani. Aduh, Sip sip Ono sip. Mbak Titi aku wedi. mboten Bu, saestu Bu. Mboten Bu, setunggal mawon Bu. Mboten mboten. Bu Sri. Bu Sri. Bu Titi niki asline penyanyi lumah lameh. Alus penyanyi. Nang asline garong wedok niku. Kecu wedok. Kula ora matur ngono lho Bu. Nun sewu Pak. Nek mateni dalang niku hukume pirang tahun Pak? Wah bandil e. Ning nek njen kula nika napa mateni dalang niku hukume 521 nggih. 5 pakan pitik ini Oh nggih ta? Jenengan gene preso Pak. Kuwi ra arep jedak-jedak meneh. Boten Ngono, Pak. wis arep di mriki Pak, mengke gak dawak. Mriki Pak. wedi kali Mbak Titi Boten menapa-menapa. Kula dianggep sederek, dianggep kanca. Mangke nganu yu titik. Piye? Bu Sri Sumarjo diaturi dados sinden Waranggono dikursuske nanggone dalem Kadepokan Terbah Pura Kencana Ketua KTT Non Blok Departemen Angkring nanggone Romo Atemo Kadi. Nanggone Romo Atemo Kadi. Sinden.
Ya wis ra kersa ngopo nganu ngopeni sinden. Ha niku ngopeni sinden kalih juragan jaket kulit asli sakniki. Oh. Nek ra bayar gelem aku. Ah iki kalau didudi foto-fotone iki asli iki Mas Gebes. Lah jaket kulitnya kok dereng dikerok niki Pak Kadi. Asline ngono kuwi Mas iki jaket saka Mandring ngene ngono ya. Nggih Mas Gebes. Nggih. Matur nuwun sanget kanugrahan kanggenipun kula ing ngatasé Pak Sumarjo Sarimbit kok kersa minggah. Matur nuwun menawi badhe mandhap monggo. Inggih. Saniki nggih. Non? Saniki napa? Sesuk-esuk. Mboten pun sak kersane ajeng kondur sakniki nggih monggo. Sesuk-esuk nggih monggo wong nang kene le bayar sampean. Bacot kerasan itu. Halo Pak, Bu. Tenan to, Mbak Titi. Nun sewu Bu Sri. Nek nggon rupa ayu Bu Sri. Ya nggih to. Nggon bondo donya bondo Bu Sri. Nek nggon lemu empuk aku. Kurang yu, kurang. Piye? Empuk lemu plus suaranya ting kecopok. Kaya tau ngerti-ngerti yo. Ibarat lele jeneng mboten naming lele lokal. Lele jumbo super jumbo. Apa lah kok iso? Non? Lah kok iso? Wong dilihat pasuryane yo mbleweh ngono ya. Ah monggo ajeng mlebu. Ah tok. Lah makene pun lampune peteng. Matur nuwun sanget Bu Matur Sri. nuwun, Mbak Titi. Kanugrahan Sorawuhipun wonten mriki. inggih. Upami wonten perintah pentu kula dipun anggep cekap nggih Bu. Nggih, kula njang kathah kirangipun nyuwun pangapunten saestu sekeluarga. Ah wong ayu ki tangane alus. Niki wonten beseke pawon. Awas akike, ali-aline Mas, awas ali-aline. Ali-aline Bu. Garong itu. Wong kagungane gelang kathah kagungane Mbak Titi. Mboten nyindir. Mungkin kondur ya diparingke kula tiga. Niku kuningan disepuh ya. Kene ngerti. Matur nuwun Ibu Matur nuwun Pak Stemani. Marjo nggih. Sami-sami. Inggih. Matur nuwun Pak Marjo, hormat gerak Pak Marjo. Matur nuwun wah jan. Nyuwun sewu. Nggih, disupport ayo tung gemblak tak yo. Yo manut dalange. Kendange. Tuh, mandek. Aku Damar Wulan nengok rene. Diajeng wae to puyengan. Paitol puyengan ki loro engko anggarane kokean. Aku Damar Wulan aku. Oh, aku wae to puyengan po Anjas Unjus. Nek pacare Damar Wulan koprak sinten koprak? Pacare Damar sinten? Sinten? Anjasmara. Anjasmara diajeng Anjasmara. Nek Damar Wulan ki halus ora kaya begal ngono. Diajeng Anjasmara ngono. Diajeng Anjasmara, ha. Anjasmarane remuk lho. Diajeng Anjasmara. Dawuh katimbalan Kang Mas Damar Wulan. Pindha kaca Sri Binenting tresnaku marang jeneng para ora-orane yen jeneng para manut tak kondhong ora bakal tumiba ana ing jurang padas curi nanging malah tumiba ning kasobabut prang wedani anggulku tresna karo kowe donya ngakhir bebas saking tresnaku marang jeneng para bebasane cangkemku mangetok idone oleh aku. Aduh, mbok selak kedangon enggo gek empun Kang Mas. Moh ding kaya idu baya nggonmu kok. Mindak kedangon Kang Mas, kula tresna saestu kalian panjenengan. Nek tresna kalih kula pamit kalih Pakde Paidi riyin. Anika ki wis niki iso lho ning niki nganuten iki lho. Weh. Niki gek ndelok oh iki to munyuke gebes iki to. Hai iki yu nang kene iki yu. Bojoku diundang gebes saiki esuk nang Sami Galuh tanggal 30 nggih Pakde. Esuk tanggal 30 nang 408 403 nggih Pakde. Wah. Malah ngajeni nggonen wae bes ngono ki. Mboten Pakde, mboten kok iki disake radio ya. Ibune Damar nang omah nyetel radio aku dikrawes krak iku engko. Ming guyon Bu, iki aku nang panggung. Ndak
ndak panas tenan. Tur wis preso garwane karo Bu Titik ki sapa? Ngerti meneh gedhi memblek-memblek cilik cendik menik. Aja nyawang nggon rupa cetha elek. Rasanya, Bung. Ora rupa cetha elek. Terus? Irung pesek, dedeg cendhek sing penting genjotane. Genjotane jodoke karo juragan jaket kulit asli, monggo. Pak sapa? Pak Atemokadi. Kaya aneh-aneh wae. Iki kanggo nyunggah to Nggih. Bapak Smarjo. Jenengan tetep jengkar. Niki wau wonten panyuwunan inggih Sriuning kalih pepiling arek dikik sing endi? Sriuning. Sriuning riyen. Nggih. Oh, jlitheng kakangku. Nggih, Sriuning riyen nggih. Nggih. Anggo bawa ra iki? Anu nggonku kae bawa bakul boto. Barung. Mas bawa. Mas bawa to. Oh, iki ya padha. Ten RRI. Niki krawitan RRI. RRI Pakur Jengleng. Ini lho neng kono mbiyen aku sinden salahe disengeni kok. Tenan. Lah nyeneni pripun? Oh, sinden ora nggatekke. Kayak wong prawira mati ngrungkepi negara. Aku wong prawira mati krungkep. Ngono. Diseneni. Krungkep nyal-nyalan ngawaske dalan. Wale jambul ireng. Ya wis kuwi. Mula malih bokonge yu titik ireng. Yae tapi kaya bokonge Petruk. Wah, jan. Yae tapi aku pas benike yo ireng gulingan. Ah nggih to yu. Nggih. Ireng. Yu, tak takon yu. Takono. Nggih dalang jaman era sekarang yo nek iso yo sing apik daki-daki sing sip ning karo dicampuri dewer sithik ora apa-apa yo yu ya. Ora apa-apa. Kelamit. Heeh, ning paton aja ngilangi pakem. Siap, mangke wayahe Padu Kresna Petra wayang kuperang presane sabetane rak sedilit engko mergo ora wani ngetoke suwe-suwe. Ah nggih. Heeh. Sesuk sowan karo Rama Budi Cahyono Bapak guruku sangka Habiran rawuh Rama Budi Cahyono rawuh. Nggih saking Kraton Jogja. Ngagem jaket dureng kaya ngene. Matur nuwun Rama. Jan. Ah sakniki Sriuninge tanjake. Kula bawa mangke Dek Ayu ben neruske. Nggih. Jenengan Bawa. jenengan Mas Bawa. Aku nek ora bawa moh aku. Ah nggih. Iki niki Raka Mas Pratiwibowo wis tau barungi nang Pandolo wingi. Monggo. Nanon. Waduh. Jan yo garong tenan nih, garong wedok. Monggo. Nanon. Gereng wong wedok ndepok meteng bareng. Dicocoke gamelan lambene kuwi yo. Lambeku ya lara kabeh. Tintingane. Sinebut semono Mas Bawa. Oh iya, cocok Mas Bawa. Anjir. Se Mbak Widya, aja guru tindakan Mbak Widya. Mengko lho, tak antel kowe kok. Penyanyi 800 kok sethithik. Bintang tamu malam ini 1 Yu Titik cendik cilik menik, 2 Ayu Ting Ting. Aja bali lho, Nak. Aja guru kundur Mbak Widya. Ning ya bali ya wong dingkleke tak nggok. Oh, ora. Le lenggah rada ditertibke iki wiyagane nengok kono terus ya, Mbak. Ditertib nah ditutupi, Mbak. Sinebut pahlawan putri. Nanu. Nggih nyun ngapunten wong mboten apik kula niku udu sinden, udu penari, udu penyanyi, wong kula niku mantan copet jadi. Ngaku dhewe bener gebes pancen. Sri Hunen Mustika Terus yuk. Putra Kanjeng Sura lawe
Yu titik. Non. Niki bolo-bolo sono sewu. Heeh. Bapak-bapak pepunden sono sewu. Sing riyen pun nate nimbali kula leh jenengan tambahi Mbak Anik Sunyahni tambahi Mas Dalijo riyen Pak Dukuh sono sewu rawuh Pak Romo Budi Cahyono rawuh Romo Pranyoto kalih Bapak Marjo matur nuwun Pak Marjo sono sewu matur nuwun wah sidake le wayangan Romo wah bisa diatur mangkih Romo sensus penduduk terus ke yu Tuk pranggung bojona Bela cerake miki yu wis oh ya wis bela wirat moyo wah tan wurung sri uning gugur hah gugur ora sri uning ora gundul to nggo namu gundul kuwi yae tapi mengajak melengeh ngono lae wah jan gugur kacang ijo gugur katul terus ke yuk terus ke apa gimana terusan gugur dadi kusumaning bangsa Dek Ayu Purwalestari biyen sinden cilik saniki wis diwasa wis palakrama alhamdulillah nggih genggemin ale nggih ayo kendangane Ayo, nak. roko Mas Ki Pungkring